Kok wewek lambemu lho. Kok karo geni kok kendele ra jamak-jamak ini ora pemadam kebakaran ora ono to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sanghyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar, kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD pinter. Ngapa ya, Trek? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke, anggere nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adikku kualat. Ya. Bekti kula Bu Kulun. Iya. Petruk ndak tampa. Pangestu ulun tampanono. Dadi wiraswara apil. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae terus. Nen bermersi. Ana kowe lunga ana kok cedhak sing dikethok ilate ke. Gah. Ngono ilatku malu dikethok. Ah kowe iki cerewet kok nang ngene. Meneng ae to. Bekti kula Bu Kulun. Iya. Wah, iya. Petro dalem Bu Kulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wah, edan. Ampunan. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedyan mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Merga apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru sasapan tumindak angkara budi candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih Bu Kulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candradimuka, kita ulun kanthi ana ing Undaran Dirbawana Petro. Sakmenika? Iya Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing kantong bolong yen ora apa-apa. Eling ana satriya Wiratama. Oh. Kebat kita tut wuntat kan laku Jandra ulun munggah ana ing Undaran Dirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nanging ngaten paramulun kula natun nderek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro iki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo ning kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh, lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawah Candradimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gong, yo. Mangkat. Kae uteke ra dinggo ya, Jang. Tomeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok.
Ulun piye Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung bathuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur cah goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nang ndi? Kalasan. Ngundarandir bawana. Melu ya, Tru? Mabura. Gatotkaca. Wonten timbalan ing Adawuwa. Antarja wonten timbalan. Antasena. Piye, Pakji? Antasena, piye? Wone tak timbal iki padha karo kakang-kakangmu iki lho. Awakmu ing Mandura kuwi ratu, aku ki Nalendra. Nimbali karo anak-anak mesine gawe marem karo wong tuwa. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena, piye, Pakji? Ora penak to, ora penak, ora apa-apa sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye, Pak? Karo kowe ya piye, Pak Di? Karo si wong Ndarawati ya piye, Di? Karo Bapak Janaka ya piye, Lek? Wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye? Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa iki aku ora ngajeni karo sampean. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbok ya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Diprisani piye akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe ndelok aku Pak Dik rasane kok ora memper, dimemper-memperke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Gatotkaca wonten timbalan. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atuwa wong Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen pancen anakku pringgondane ngerti apa wigatine wong tuamu? Para diake matur marang awakmu ing Mandura. Wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan? Kabedhau dodo kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Malah nembe menika para putra kempalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa to sababipun dari Pandhawa mapan wonten sanggar pelanggatan. Lho. Gatotkaca ya ora ngerti. Mboten po. Antarja menapa malih kula nuwun sewu mboten ateges kula menika mboten narimaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi. Menawi dipun tanding kalian ngadi kula Kyai Gatotkaca Pandhawa menika tresna kalian Gatotkaca trimbanipun Antarja. Mila menawi Gatotkaca kemawon boten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Ngono iki. Nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antasena. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moh omongan. Kok takon? Ora, nek perkara iki perkara wigati. Saiki aku tak takon karo kowe, bapakmu neng sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuamu Yai Prabu Darmakusuma, bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Nekla Dewa mapan neng sanggar pelanggatan iki jane wigati napa? Hah, nek kowe takon aku, Pak Dik, ora usah dadak nglumpukke Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, kowe mau jujuk ketemu karo aku, catur netra malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pangestumu ora? Lho. Lah kok dadi kowe ngandhake nek ketemu wis rampung ki? Ayo menggo nglegani wong tuwa, jare nek ora nglegani wong tuwa iki dosa jengkulmu mlocot. Tegese kowe ngina karo aku, kowe nyepelke karo aku. Ora jeneng ngina, rasa nesu. Mengko nek pancen Pak Dik kepengin ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan, aku tak sik ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Engko nek aku ditukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku kuwi anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa, ora apa-apa aku dikurbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu napa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pak Dik kepengin ngerti tenan, monggo aku tak ndodhok korine sanggar pelanggatan. Kowe tenan Antasena, tenan lahir batin ora bakal tak gawe-gawe. Yo, kok kusik iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa iki kok obah bumine? Lho. Kowe ketok teng krosa iki ana ngopo Antasena? Iki ana ngopo Antasena? Antasena, dirembuk. Lho. Sopo iki nanggap jadilan? Lah kok ana buta gedhe banget. Mongko njebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Mongko
Pepundenku Pandhawa nedheng mapan ning sanggar Planggatan negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antasena, buta kae Pentana. Buta kae Pentana takonono Pandhawa menyang ndi? Saiki nang kene iki ketuane sapa? Ketuane sampean lho, sampean sing nglumpuhke anak-anak lho. Bareng weruh butane Geni Semana kok sampean mau maju. Mbok ya maju sik. Lho, sing enom-enom iki dhisik engko wong tuwa keri. Ha, kami sosolan ngene iki wedi. Anggere omonge kami sosolan ngene iki sampean wedi ya ta? Oh, lah ora sembodo ora oleh goleki para Pandhawa, Kang. Iya, Dios. Kakangku sak loron. Ana buta jebol saka sanggar Planggatan, Kang. Takoni, Pandhawa nendi kok dadi jebol saka sanggar Planggatan? Yo, njaluk pamit sing ati-ati, Kang. Adine Gatotkaca. Dasar Keparanyata. Sopo kowe? Kowe wis ngerti arep aku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampean ki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae, dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to? Jenengmu Antasena. Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to, ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene, aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya hartane. Omongane nglirih wae. Sampeyan Pak Di Puntadewa. Lho kok ngerti? Ngerti wae. Padake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Monggo biasane sampeyan ki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo nek nesu gedhe, iya. Mula aja sok nesu, Dik, ndak mbebayani. Nek wis gedhe semono kuwi sapa sing arep ngendhake kamurkaning Pak Di Puntadewa? Jagat ki nganti meh jomplang miring jagate sing sisih wetan tok idak sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandhingi bobote Pak Di Darmakusuma. Iya, Pandhawa endi tok pangan kok ora doyan. Ana endi monggo kowe tak critani. Ora usah wedi monggo tak critani. Sik sampeyan nang kene sik ya arep ngopo tak gawene bingung sapa Pak Di Baladewa. Aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Antuk gawe bingung piye Pak De? Ketiwasan Pak De. Antasena tiba kowe. Pak De ketiwasan Pak De. Kakang Garukaca disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dodo ra iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok ora ngetoke daya kekuatanmu? Wah, lha ngetoke piye dadane dicak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan nek dodone didak, kuwi terus li arep ngetoke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantra sakti, cangkeme ra iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora mung kalah, lek ku sengit iki kok dadak sumbar. Lho, sumbar piye? Ayo. Aja mung kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku. Tak suwitani 20 taun nyembah dramaane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Lho, butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Lho, domongi ngayal ora. Mune piye? Ae sing gerange kon tekan kene. Kon nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat. Poso kadewatan nggo nyelumbat kambil. Buta menti jong akhirat nyelungut kandang neraka Mancura Prabu Baladewa. Undulmu modar kowe. Kowe sengguni ae, sengguni sapa? Waduh, kacamataku ta.
Ndara Antasena. Heeh. Ngonten apa? Nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekati mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdikane kaya dijajah. Golek apa-apa kangelan. Mayang ya menang kene. Aiso pindah-pindah. Sabar. Sabar ana watese agi kulon Praga duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditersani karo sing gawe urip kuwi wong sing santai, sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar, kudu duwe ikhlas. Ya. Kanthi sabar lan ikhlas kowe bakal wong dadi wong sing ketimpal. Ketrima. Ya. Ora ketimpal. Sok ora tak timpal barang. Edan. Kae pusaka jenenge Kiai apa? Kiai Junda. Mane. Kae pusaka saka Mogiri. Kadewatan. Kae tamake gunung jugruk segara umep asat ya kena, umep ya kena. Padha-padha ampuhe. Heeh. Nek meng kowe tus ngono terus manjur mati. Mula aku ngeman karo kowe. Mbangane kowe mati, kowe tak slametke. Lemra. Ora mati ya dislameti. Oh sik to. Tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning syarate ana. Syarate apa? Kowe aku tak manji ning awakmu. Men kowe nek ditamani Junda manik kowe ora apa-apa. Nane? Iya. Ayo gawe liwat ndi? Oh sik to. Aku iki sapa to? Ndara Antasena. Ora basa. Oh iya. Lubiu. Lupa kok lubiu. Pon nek manjing liwat pundi? Liwat cara sukma. Mbah. Tegese Ya manjing ning ora ketara. Angslup ngono wae. wah ya ketara sithik-sithik ah. Masa manjing ra ketara? Iya ning ora ketara slep ngono. Oh iya. Sep-sep ngene ya? Ya. Ngampet-ambekan. Aku len ora ngampet-ambekane ora masalah kok. Iki kudu ngampet-ambekan tak totok modar kowe. Wah, mara tangan iki. Pun ya pun. Lho. Kok malah guyu? Ngene ajeng dileboni sok guyu e. Totok modar kowe. Wis, Pun. wis. Wih lah, kok ora berendel. Ora. Dandan padahal bentuke beda lho, kudune nek mlemplung-plung awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso ampun tenan Ndara Antasena. Ha iya. Kowe ora bebuang pirang dina kok. Hah? Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh 2 minggu e. Kok temumpuk nang kene. Ampun dublak lho ndasmu. Begawan Donayo, aku tandingmu kalian